Aduh, kan aku ditombak bola balik. Ditombak, dudut menang ditombak. Nanti raja-raja, aduh. Rasa dirungok ke lu, gong. Wah, aku saya suwe saya seratapan, mitra. Gue mbok cangkemnya dah kan menang, bro. Aku ini sukmo sing dipolo, sing diajar kok kan menang, piora. Mati diri ngaku. Polo kan Petruk cemblung ning kalah condro di muka. Petruk sik mawon. Iya. Kowe sik ya, Truk. Kowe iya ngopo? Bakale ya wong loro kok aku sik. Aku kan ndelok mung ngolet-ngolet e. Ngolet-ngolet kena geni. Modar ora mati dari aku. Om, Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng. Kakang Narado. Kakang Resi Kaneka Putra. Sawetawis lenggah wonten ing Kahyawangan Bali Martiyu Kunda Manik. Sarawandika kakang ingkang rayipun Manik kaya ngaturaken pasegan pono krami kunjuk kersanipun Kakang Resi Narado. Kakang Resi Kaneka Putra. Ah, perkencang warudha yang Pak Pong Buk Boleng kali cedhe sapa sing gawe? Nene nggih, Di. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang raka ing sithik pangdal-dal asung pambaginipun madheka Adi Pramesti Bathara Guru. Dateng roko pun Bathara Antarada. Saha sawan kula tansah pinanggih ing kawidadane ring sami kala. Namung kepareng kok ingkang roko ing sithik pangdal-dal kepareng ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang roko kunjuk ngersa maduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang rayipun Manik Maya kakang mboten langkung. Kasecakno anggen jengandika lenggah Kakang Resi Narado. Ah nggih, sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun makanto ing sithik pangdal-dal. Wonten ing datul ya nek Kayiwangan Suralaya menika Adi Pramesti Bathara Guru. Apa dene sira Bathara Indra? Sawetara nggonira suwan ana ing ngarsaning panjenengan ulun prayogakno nggonira ngadhep Atmaja ulun Bathara Indra. Nuwun ngestaken dawuh pukulun. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Bathara Surapati. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabektenipun ingkang putra pun Bathara Indra kunjuk Sandhapada Paduka Hyang Adi Pukulun sesembahan kula Pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Indra ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana Bathara Indra kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Apa dene sira yama dipati prayogakno nggonira ngadhep kawula nun nene nggih Pukulun. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Yama Dipati. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektenipun ingkang putra kunjuk Sandhapada Paduka Hyang Adi Pukulun. Iya ya. Yama Dipati lan tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu lan tumrapa marang jeneng para kulub Yama Dipati, kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Penyarikan prayogakno nggonira ngadhep ngarsa ulun penyarikan. Kawula nuwun Pukulun. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun penyarikan. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap cenila paduka Hyang Adi Pukulun. Ulun tampa karya bombong tias ulun penyarikan. Ora liwat prayogakno nggon kita ngadhep kawula nuwun ngestaken dawuh. Kakang Narado. Kakang Resi Kaneka Putra. Sawetawis lenggah madyaning Bali Martiyu Kunda Manik mesthi kemawon kagiyat sutaning penggalih paduka Kakang Resi Narado krana dinten sak mangke ing ngrayipun Manik Maya ngawontenaken pepanggihan madyaning Bali Martiyu Kunda Manik mongko menika sanes dinten pepanggihaning para jawata ingkang pendhak-pendhak tansah dipun wontenaken wonten ing Bali Martiyu Kunda Manik Kakang Resi Narado mestinipun mekaten di gurawalan raos sing manahipun ingkang raka ing sithik pangudal-udal sasampunipun kula nampi dawuh timbalanipun Adi Pramesti Bathara Guru bilih rikalengan samangke kula katimbalan sowan wonten ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru atus menapa kagiyat raos sing manahipun ingkang raka sasampunipun kula prapta wonten ing Bali Marti Kunda Manik teka kathah sangganing para jawata para widodara widodari ing sami ngempal wonten ing madyaning Bali Marti Kunda Manik menika Kanjeng bilih paduka Adi Pramesti Bathara Guru ngawontenaken pepanggihanipun para jawata malah samangke gandeng ingkang raka sampun keparang sowan tumunten kula cumadhong dawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru wonten menapa di dene ndika ngawontenaken pepanggihaning para jawata menapa wonten bab ingkang magepokan kaliyan jagat raya teka paduka ngawontenaken kawontenan wonten ing Bali Martiyu Kunda Manik menika Adi Pramesti Bathara Guru
Kakang Narado. Menapi? Sasampunipun dika kakang paring dawuh ing mekaten, ingkang rayi pun manik moyo dia mbabaraken menapa ta wigatosipun. Dene ingkang rayi ngawontenaken pepanggihaning para Jawata, Kakang Resi Narada. Ah, menika langkung prayogi. Mugi andadosna ing kawuningan. Ingkang sawetawis dinten, para Jawata ketingal jenak, miwah ayem, tuwin tentrem, anginipun sami lenggah wonten ing kayiwanganipun piyambak-piyambak. Nanging mboten kados sak gedhakan dinten mangke sampun wonten tigang dinten etang kelenggane nggo dinten sak mangke menika kayiwangan kadidene ketaman goro-goro Kakang Rodo menawi Kakang Resi kanika putra menika mangertos menggah menapa ta sababipun dene kayiwangan ketaman goro-goro ingkang kados mekaten goro-goro kayiwangan menika kala wau tuwuh saking menapa lan sinten ingkang ndadosaken goro-garaning kayiwangan keparenga Kakang Resi Narada paring pangandikan dhateng ing rayipun manik moyo Kakang Rada. Ah, dalah. Mun sewu lho, Di. Mboten ateges kula menika badhe anduh dhateng keparenga Paduka Adi Paramesi Bathara Guru menika babar pisan mboten tuwin. Kula mboten badhe selak dhateng dawuh pangandika Paduka menika babar pisan mboten. Dosa menapa ing badhe kula sandhang? Menawi ing neraka wonten nanyelaki dhateng sabda pangandika Paduka. Kakang Resi mekaten inggih. Namung kemawon tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ingkang raka ing sidi pangudal-udal. Nuwun sewu, Paduka menika dewaning para dewa. Paduka menika nalindraning para Jawata. Sampun malika mobah musik ing para titah. Nadyan lumampahing Maruta, kutu-kutu Walangataga kemawon jinaring wonten ing pangwaos Paduka Dipramesti Bathara Guru. Nanging sabab menapa namung babakan gara-gara kayiwangan kemawon Paduka teka dadak andangu dhateng raka ing sidi pangudal-udal. Lha nuwun sewu menika mujudaken pandangan menapa panodi tumrapipun ing rakung Siti Pangudal-udal di Kakang Narada. Punapi? Sinten tiyangipun ingkang boten ngertos nadyan titah sak jagat menika sami prisa. Kula menika nalindraning para Jawata. Kula ingkang mangreh gesangipun para kawula sak jagat. Namung kemawon sedaya ki sami priksa bilih ingkang dados kamituaning kayawangan menika Kakang Narada. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nglangkungi dhateng pangwaos kami tuaning kayiwangan sesepuh ing kayiwangan Suralaya inggih menika Kakang Narada. Nadyan estunipun kula sampun mangertos nanging menapa mboten langkung prayogi menawi pemanggihipun ingkang rayipun Manikmaya kula cocokaken dhateng penggalih Paduka Kakang Narada. Alah dalah, mekaten to. Inggih, kasinggihan mekaten Kakang Resi Narada. Ah inggih, inggih. Namung kemawon mugi dados neng kawiningan. Mbok menawi wonten gesaipun pemanggih, samangke sampun kinten kula menika badhe wonten nglangkungi dhateng pangwaos Paduka Dipramesti Bathara Guru nanging sedaya menika krana kutunge nganalar cingkranging samubarang ingkang sinandhang dhateng raka ing sidhik pangudal-udal. Kakang Narada mekaten keparang radi mingset anggen kula ngabiyantara. Kula semanggaken purbawasungaso Paduka Kakang Resi Narada. Ah inggih, ngestaken dawuh di Adi Pramesti Bathara Guru. Long-long lamyang linggang Driyo Lirwang Candra Katawangan Sumo Tenggas katu ritan Limut kabiyataning Roji Ram Reming Dri Yama Namum Kaku Kakunging wang wisesa
Adi Pramesti wonten timbalan ing adawu Kakang. Mitra sak pangertosanipun ing ngeroko lho. Menika namung pangertosanipun ing ngeroko Gusti Pangdaludal. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Gara-gara ing tumanduk wonten ing kayuwangan menika kapirang dateng pinten-pinten perkawis tunggal. Wontenipun lemah sangar kayu aeng. Menika ugi andadosaken gara-gara mongko adat lupi ingkang sampun kelampah. Menawi wonten lemah sangar kayu aeng, tumuli paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang murba masisa dhateng kawontenanipun jagat. Siti ingkang sangar menika kala wau tumunten kapendhet, kapamanaken wonten ing kepat kepanasan wondene. Kayu ingkang aeng menika kala wau weksa kala wau dipendhet wonten ing kayuwangan kinarya umpak ing bali Martya Kunda. Menika di kasinggihan Kakang Rodo nanging saking panginten kula mboten wonten lemah sangar kayu ingkang ngendadosaken goro-goro wonten ing kayuwangan. Nggih, ingkang angka kalih. Inggih menika menawi wonten setunggiling pandhita ingkang malik tingal. Tegesipun kados pundi? Singlar saking adek-adek ing kabrahmanan, singlar saking adek-adek ing kapandhitan. Tegesipun nerak pacak nerajang perpatang tumindak angkara Budi Candala. Menika ugi ngendadosaken goro-goraning kayuwangan. Namung semantara jagat menika mboten wonten pandhita ingkang nedheng malik tingal menika babar pisan mboten. Ing angka 3 inggih menika setunggiling satriya ingkang nilar dhateng kasatriyanipun madeg brahmana menika ugi ngendadosaken goro-garaning kayuwangan. Lumpia ingkang sampun kelampah. Inggih menika lampahipun wayah paduka ing Madukara pun Arjuna. Anggenipun dados pandhita wonten ing pertapan Ngendrakila peparab begawan cipta ning duk nalika semantara ugi ngendadosaken goro-garaning kayuwangan. Ingkang salajengipun menawi wonten satunggiling titah ingkang nerak pacak nerajang perbatang minggah dhateng kayuwangan. Kepengin ngungkuli dhateng panguwaosipun para Jawata menika ugi ngendadosaken goro-garaning kayuwangan. Contonipun sinten Kakang? Tasih wonten sambung rapetipun kalian pun cipta nggih menika Nalindra ing Imah Mantaka Prabu Niwata kawaca. Anggenipun kepengin dados nalindranipun para dewa. Menika saestu adamel goro-garaning kayuwangan. Malan dadosaken bingung ing sang yomoro Jawata wekasan meh kemawon Suralaya bedah duk nalika semanten menawi mboten saking pambiyantenipun wayah paduka pun pamadya sak mangke kayuwangan sampun mboten saged kinukup saking pengamukipun Prabu Niwata kawaca. Kakang Resi Narada kasinggihan mekaten. Tah perangan ingkang sampun aturaken menika kala wau saking paningalipun ingkang raka ing sidik pangudal-udal menika mboten wonten di dados ingko sapriki kemak menika paduka dipanasti Bathara Guru menika ngraosaken gara-gara ing tumanduk wonten ing kayuwangan hawa sumuk ing kados mekaten menika kala wau kula nuwun pangapunten ing sakalangkung kathah ingkang raka dereng saged anjajaki dhateng menapa ingkang lampah wonten ing Janaluka. Ung mastu nama sidam sekaring bawana langgeng Kakang Rodo menawi telu mekaten menapa dipun keparengaken kula badhe munjuk atur ngersanipun Kakang Resi. Ah bab ingkang menapa menawi mekaten nuwun pangapunten. Cetha menawi Kakang Resi kilang lantip panggraitanipun tuwin kiranging panaliti. Lho, sabawipun krama jagat sak mangke nembe wonten kamontenanipun titah, muganipun titah. Ingkang sak mangke badhe wonten magepokanipun kalian kayuwangan. Moganipun titah ingkang wonten magepokanipun kalian Kakang Suralaya menika tegesipun wonten pamutahipun titah Pujangkara. Ingkang sak mangke badhe minggah wonten ing kayuwangan. Badhe nyuwun satunggiling uba rampe ning kayuwangan. Namung kemawon Kakang ingkang ngandadosaken kagiyat sotaning manah kula. Teka titah menika kala wau dereng saged kula jajaki. Titah menika kala wau sinten? Krana saking paningalipun ingkang rayipun Manikmaya, titah ingkang badhe minggah wonten ing kayuwangan menika sareng kula tamataken. Saha kula waspaosaken kanthi netra permana jati teka tasih katutupin ronging salomba. Katingal dereng cetha pasuryanipun titah menika kala wau namung semantena menawi mboten lepat saking pangintenipun ingkang rayipun Manikmaya. Titah ingkang badhe minggah wonten ing kayuwangan menika sak mangke sampun dumunung wonten ing repat kepanasan Kakang Resi Narada. Sigra-sigra yen remana kanca sigra ngrakit nawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung mangrempak ing wadya kurdha kurore kagiri kiri. Ora
nanggono magawe gelari rawang wang. Om sidem madaning paling marti kundha manik nalika semanten sangganing para jawata para hapsara hapsari samya midhang kanthi pangandhanipun Sang Hyang Jatimurti ing maring dawuh bilih wonten titah ingkang sampun prapteng repat kepanasan ing cipta arsa minggah wonten ing Bali Marti Kundha dadya dintrimadyaning pasewakan kadewataning Suralaya datan mubah datan musik nadyan gegodhongan tanah ngubah samirana datan mambah Sang Hyang Manikmaya meger-meger nganti kaya pratima kencana pratima tresi golek kencana mas mlenggahi kanyupi nangka wardu kanyu jarwa ganten wardu jarwa kecok nang durung abang ida durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba ombyak ing sangya para jauteng samyang gantung sibo samya alok yen tono titah saking jagat ing minggah wonten ing kayiwangan nenggé atmajanipun Kilurah Semar Badranaya Kilurah Petruk Kanthong Bolong Sumawana Kilurah Bagong ing sawantun miyak sangganing para jawata para hapsara hapsari dadya geger ing samya muni mamring para ombyak para jawata kanca pihak-pihak ana daya ana titah munggah ing kayangan wene dalan wene dalan wene dalan Mendalon toto trapsilan niro ngaco makan astani rakalek
astaniro kali pisan yen nganti kok magawe opronto yen nganti kok magawe opronto Kakang Rodo, menapi? Ndoro dasih rantaman ing manahipun ing rayipun Manikmaya, jumbuh kan menapa ing sampun kula aturaken. Wah, lah cocok. Panjenengan paring dawuh bilih badhe wonten titah. Titah ing jagat ing badhe minggah wonten ing kayuwangan. Ning niki napa mboten klentu? Ing minggah menika mboten pangling, menika rak pono kawan. Titah nuwun sewu, ing ngasor derajatipun namung pono kawan, derajatipun namung titah sewantah. Namung kawula. Lah kok derajat minggah wonten ing kayuwangan, monggo tanpa tanglima ing saderengipun. Kakang Rodo, menapi? Nadyan mekaten Petruk lan Bagong menika atmajanipun Kakang Semar. Tumrap kula mboten dados menapa Kakang Resi Narada. Ah, menika langkung prayogi. Kakang Rodo katuran lenggah prayogi kula tak dangu kalian ponokawan ingkang sowan. Ah nggih, adik kula semanggaken. Ponokawan Petruk padha kanthi raharja sak praptaniro ponokawan. Nun amit pasang Kalimantapi tinebina ini lho duni demawa yang tawang-tawang lenepatno yang tulang manu sit pulun kemarin lo ngaturakan sembah semua kemeng maha bekti kulo kunju nyoyo pono kawan ndak tompo pengestuku tanpa nono lo pun dinggo jimat paripe daya nono yang kasantusan Dira sing nunggu ke kowe bersikap sapa ya? Bapak ikete? Bapak aku tak balik nang ya truk ngopo? Ngajar Semar lho mergane iki jenenge ora adil. Munggah nang kayangan kowe disandangi. Apik kaya ngono kok mbedak-bedakke Semar aku blas ratu kok ke apa-apa men disangoni trene abang. Iki cetha nek Semar ketok nek areng ngasorke derajate anake sing ragil ning ngumbul-ngumbulke anake sing tengah. Lah kowe mau kowe wingi dek dina Minggu kon tekonone bapak ora teko. Lah ngopo? Do ukur seragam kok. Aku lo gareng wis syukur beskap, ikete ya wis syukur. Lah kowe kok ora teko. Ah, semo Semari. Iki aku isin nek carane ngene iki ketok banget aku kere banget ya, Tru. Kowe ketoke duwe nganggo seragam beskap, tata kramane komplit, aku celuk lambi meng nganggo kathok trene ngabang. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa iki tetep kok nek mulih Semar tak ajar. Lho. Aja ngono to, bapak iki bapakmu kok. Kowe iki ya arep digaweke iket, ning bakale ora cukup kudu nganggo korden. Anggemu ndasku sak genthong ya. Kok datang aku korden. Wong ukuran iket kok 86 ki sirah apa? Uteke gedhe. Ponokawan Bagong, wonten dawa. Panjenengan sinten? Lho. Ulun Bathara Guru. Lho, guru kok yaene, muridé sapa? Sik, iki mula mau nek tak jak ning repat kepanasan ra asa kesa menggong iki sowan dewa. Dewa iki beda karo menungsa. Dewa ki sing nitahke awake dhewe. Iki Sang Hyang Manikmaya. Wah, wow, Mas Manik. Manikmaya. Mas Maya. Manikmaya komplit. Hei, Bagong aja sembrono. Iki apa iki truk sound system nang kene iki? Dengkel kita iki ya. Sing kaya ngene kok padake sound system. Iki Bathara Narada. Kami itu aning kayangan. Wah, sesepuh. Iya, aja sembrono Bagong iki kayangan mengko ndak kualat ya. Gue nganti kowe itu minta sing ora prayoga ning kayangan iki gone malati kabeh. Waduh. Diwasa aku mau nguyuh ning pelataran kono. Awe kok ngonek abuh karemu lho, Gong. Asik. Lho. Kok malah asik ora. Kuwi sing tak ancam. Malah seneng ora. Kono kawan Bagong padha rejo sak prap taun nira. Pengestunipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Guru basa Jawa. Wilujeng nering sambi kalau bekti kula katur Sang Hyang Manik Maya. Maya. Iya Bagong ulun tampa.
Pangestulun kebat kita tambani. Piye kuwi bahasane to? Kok jarene Bathara Guru kok ulun? Ulun iki aku. Lho. Wis omong Semar urung kowe nek ganti ulun. Wis iki to. Ulun iki aku. Aku iki kita. Oh berarti kok bancaan. Bancaan apa? Ganti jeneng ora. Ngene, tak dari wis tau neng Banyumas urung. Nek aku ki Inyong, nek kowe ki Rika. Oh iya, berarti basane dhewe padha karo Banyumas. Ora. Piye ya? Pengestulun tanpa nono Bagong, Inyong tampa. Tangan telur as, goblok to ora. Rika, Rika. Kowe biasa wae basa-basa menungsa lumrah. Pengestunipun pukulan Bathara Manikmaya wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong, ulun tampa. Oh, ulun tenan to, Tru. Heeh. Pangestulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa, Pukulun. Iya, iya. Prayoga nunggun kita lungguh. Kita sampun boten kirang prayoga nggih kula lungguh wonten ngarsanipun ulun. Iya, Bagong. Iya, iya. Iya. Padha-padha. Aku malah wedi ego ngejak kowe. Santai wae, Tru. Petro Kanthong Bala padha rajo sak prapta kita. Pangestulipun ing Pukulun Rada wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petro ulun tampa, maestro ulun tampa nono. Kula pun dinggo jimat paripin daerah ning kasantosan. Dalah. Bagong padha rada sak prapta kita. Iki sapa, Tru? Para Narada. Dewa kok kaya jog, jog dengkulmu kuwi. Pangestripun Pukulun Bathara Narada. Wilujeng, bekti kula konjo Pukulun. Ayo ulun tampa, maestro ulun tampa nono. Ayo. Meriah pokoke. Meriah dengkulmu kuwi. Kok kaya renyah suarane kaya membahagiakan lho, Tru. Iki dewa apa iki? Iki ora dewa apa, kami tuwa. Sesepuh nek cara nggone dhewe Mbah Kaum. Wo. So nek genduran ngundang iki wae, Tru. Jengkel kita ora. Petruk iki ngandani ya ngawur kok ya. Ngene kok Kaum. Petruk Kanthong Bala padha rajo sak prapta kita. Sang Hyang Pikrun Indra Indra wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestu lan tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe. Bagong padha rajo sak prapta kita. Pangestunipun Sang Hyang Bathara Basuki ngawur Indra aku ora tau apal dewa-dewa Bathara Indra wilujeng bekti kula konjo Bathara Indra ya Bagong ulun tampa nggih ngkantun piyambak sampeyan lho Dono Alekasina pun mati ngawur to kuwi dudu artis Indra Dono Kasina dudu ning Bathara Indra cip cip dengkulmu konjur tekan cip barang grup ya. Kula biasa nonton film sampean lho Bathara Indra. Lho. Ulun ora nate gawe film. Wis kaca aku bingung tenan iki. Aku sowan dewae bingung tenan iki mbok sumpah yakin ora tepung e. Mula kowe iki sok ketemu karo dewa. Angel ketemu karo dewa iki prosedure angel. Ha iya. Petro padha kandir harjo sak praptamu. Ha iki sing bahaya iki, Go. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati iki tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Waduh. Iki nek kleru omong jabut nyawane ya, Tru. Ha iya. Pangestunipun Ndrayama Dipati Pukulun bekti kula konjo. Iya, Petruk dak tampa. Bagong padha rajo sak praptamu. Wilujeng nering sambikala Pukulun Yama Dipati bekti kula konjo. Iya, Bagong dak tampa pangestuku tampanana. Nggih, nggih. Sanget anggen kawula mundi dadosaken jimat paripe. Kok alus nyawa e. Nek nganti kleru nyut ngono rekoso. Ha iya. Petruk padha rajo sak praptamu. Panjenenganipun Pukulun Penyarikan wilujeng. Bagong padha rajo sak praptamu. Ndara nekula. Hus. Ngawur wae. Suarane meh padha. Ayo suarane iki cilik ngono kae kok. Wah, ha sapa jenenge Penyarikan. Oh, Pak Carik. Wilujeng bekti kula konjo ndara anu Pukulun Penyarikan. Iya Bagong, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi bersisa. Heeh. Mula ya ora salah aku nek kleru. Ha iya. Pangestunipun Pukulun Penyarikan kula tampi andadosaken jimat paripe. Petro dalem. Eneng apa Petro? Sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu ya kene. Ha niku ngeten. Bapak Semar menika etok-etoke niku ora.
gawe taman hiburan masyarakat. Mengkono ben nggih. Bapak niku tuku lemah jembar banget. Kula niku takon ajeng nggawa gawe apa to, Pak? Petruk, kula tak crito nggih. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Aku ngene iki jane mengarep gawe seneng ati ning para kawula. Min sing tangga teparo do momong anak kuwi ana apa papan kanggo momong bocah, kanggo nyeneng-nyenengke anak lan kanggo nyeneng-nyenengke kula warga. Oh, lah terus. Papan iki arep tak nggo papan ya kuwi wisata. Wisata, nggih. Hiburan, hiburan. Wah, iki nek matur karo dewa rada angel, Gong. Ora apa-apa, santai wae engko rak dewane do ngerti. Jare guru kok ora dong. Ayo engko siki alon-alon. Papan wisata niku papan sing kena kinarya nggih garing-gar penggaling para kawula. Mengkono Petruk, nggih. Nggih menika dipun sebut Taman Karang Kadempel Happy. Santai wae truk le mikir truk ora sa ngendelong pikirane. Disebutke apa anane? Ha pokoke Taman Wisata Karang Kadempel. Wo niku werna-werna. Enten wong dodol. Teng riku enten dodol dawet angkringan terus nika sing panjenengan tau prisa to? Tau nganglang jagat enten kaya ban montor gedhe banget dhuwur banget. Ning nggo ngubengke bocah-bocah. Iya Petruk, malah ulun tau tate prik nyuwun priksa kalawan Kakang Rodo, kuwi sebutane apa? Ha mboten ngertos. Mboten ngertos niku pancen teknologi anyar. Ha niku wonten niku werna-werna. Papan dinggo renang, papan dinggo nglangi. Sak piturute pokoke dinggo maem bebarengan kali para kawula. Niki pun dadi. Wis dadi Petruk. Empun pun kathah para kawula sing menapa niku? Rawuh teng papan wisata sing digawe karo bapak niku pun kathah. Kula malah sing didadekke keamanan garing niku sing didadekke ngawati apa ya jeneng kuwi tempat-tempat sing dinggo wisata niku. Lah sing jaga tiket Bagong. Bapak niku rumangsane kok tekor terus. Monggo tikete niku payune akeh banget. Ning setorane duit saka tiket niku kok mboten jumbo karo cacahing tiket. Sing jaga tiket sapa? Niki menungsane. Niki. Tangane lho. Nudeng kok nang rai ra sopan. Lah aku mung nguduke kowe sing jaga tiket kok. Bagong kok iso kaya ngono sebabe. Nuwun sewu, papan sing dingge taman wisata bapak niku akeh tuyule. Yen tuyule akeh mesti ana pengarepe tuyul. Pengarepe tuyul mau sapa? Kula. Ngandel ora ngaku to kowe. Ora sok kaya ngono kuwi gong wong bapak ki ragate ya akeh. Bapak ki modale ya akeh ora sok kaya ngono kuwi wis dibayar karo bapak kok. Siap. Mulai besok aku tertib to. Ya, dadi kowe ki nek ngapusi ngono kuwi jane malah konangan wong cacahe tiket ki per A misale 5000 ngono kuwi ki tiket iki ditung 5000 ping pira sing payu ngono kuwi ditung ro bapak. Bapak iso ngitung to? Iso. Anggemmu bapak ora iso ngitung to? Ya tak kira ora iso mulai tak colongi. Anggrono kira-kira wong ngelak tak kaidit tuku es teh, tak kon nukokke, susuke tak kon ngepek. Aku tuku rokok ya sak slop sisan. Aku jenenge gawe tekor. Ora kena. Kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae. Aku jadi dipecat ya, Tru. Ora. Lah terus wigatine suwan ning kayewangan. Lah supaya nyukupi sarta nuwun sewu, taman menika ketinggal sae wilujeng. Niku tata carane wong Jawa sing dinggo karo bapak utawa teng Karang Kadempel niku mriki niku kudu diruwat. Kene ngendi taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang. Monggo bapak niku nuwun sewu nek kon mayang apike ra jamak-jamak. Monggo bapak niku ming kon ngruwat. Lah bapak bingung lek ajeng nyuwun ngampil gamelan niku teng pundi? Tumuli piyambakipun emut. Nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sanghiwang Manikmaya sing kagungan gongso nami gongso Kyai Lokananta. Jane nggih bapak niku pun kula pringgake wong bapake lumayan ora tek apike gamelane wesi wae. Kok wong mayang lho karo ana apike kok gamelane dadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora bapak iki ora ngerti nom-nomane bapak nek mayang apik lho. Bapakne wong mayang entekke sindene. Ya nedan tenan kok. Mula saniki golek waranggana bapak niku kangelan tenan. Emoh do dijak ki emoh ya. Ngawur ya Semar.
Ampun gumuceng niku serius. Iya, Bagong. Nggih. Ah niki terus. Iya. Dadi sowan kula menika diutus dening Bapak nyuwun ngampil gamelan Lukananta. Komplit slindro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan sampun Prabu Piyang Pukul Bathara Guru menika paring dawuh, Bapak niku ken bayar ya manut, ken ngijoli apa-apa ya manut, ning gamelan Lukananta kudu rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana syarat ngeruat Bapak nggih menika taman wisata sing enggal supaya nir ing sambi kala. Dados sowan kula kali Bagong menika dipun dawuhi dening Bapak supaya nyuwun ngampil wujudipun nggih menika gamelan Lukananta. Mengkono Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Wang Pilun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun, dene ya mboten nyuwun pangapunten. Kalih nek niki kula wis dikanteni Bapak sekedhik arta dinggo pengenceng. Nek Wang Pikulun Bathara Guru kersa maringaken nggih menika gamelan Lukananta niku wajeng kula pede. Apa, Gong? Pede. Pede ya apa? Manjeril. Goblok. DP. Hah? DP. Ameng kualek kok. Ayo rapas kok ya. DP kok pede. Niku mboten ketang sekedhik. Mengkeh pelunasanipun 7 taun sakwise pentas. Biar ngecara ngendi kuwi ora bakal diwireh diparingi ngambil nek 7 taun sakwise pentas ora. Ngoten mawon, Bu Kulon. Kali welinge Bapak, nek Wang Pikulon Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lukananta niku kenging napa-napa, mengke ditabuh para titah. Mengke pinanganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lukananta. Kalih nyoni dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan Karang Kadempel ajeng nutuk gamelan Lukananta mboten kitang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan nggih menika Ladrang Subasiti. Apa, Gong? Ladrang Subasiti. Subakastawa, Subasiti Kastawa. Jenenge digabung-gabung ora apik. Ngene diparengke dene mboten nggih mboten apa-apa. Kakang Narada. Menapi? Kados pundi Kakang? Ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Ah, Di, nuwun pangapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika kadang paduka werda. Mila menawi wonten bot repotipun Kakang Semar menika mesipun Adi Prabu Bathara sampun ngantos panjenengan menika awal maringaken ngampel gamelan Lukananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Mana tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adi Pramesti Bathara Guru ing atasipun paduka menika kadang tinemu taruna nanging tasiripun penggalih dening kadang timun werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres kandhikanipun Bagong menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindake gamelan Lukananta menika dipun totaken para Jawata Indra ingkang kadhawan supados ketutaken sak kanca rawangipun para dewa ngetutaken lampahing gamelan Lukananta. Waton sampun ngantos dados utawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos paduka dipramsi Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lukananta, ah mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar, ah Semar ngamuk teng kayangan Wirataya. Sapa sing arep wani karo Semar Badranaya? Saya nek pun mubal-ubal pusakane wujud entut. Wah menika wah bebayani. Leres bukulun kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan ana. Lho, arep bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme. Kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho Gong nggon bokong ki kok kaya linu-linu. Tak demek nggon bokong ki metu matut ngono. Pas banget lho langsung raiku biru. Kowe ora nilai to? Ora. Kowe iki ten setan kok. Kowe iki sedulur ning mungsa. Ah kowe iki wis bola-bali ngapusi lara wingi lara ngapusi tak tileki tak nei dituke tak golek tukoke jeruk ya rong dina mari. Karena aku teknik tak nggo golek dhuwit. Wow, edian ora. Pancen aku edan. Heeh. Ngaten Kakang. Nggih. Nanging ngantos Semar menika mangke murka. Halo Cawi. Sinten iki badhe wonten kaliyan Semar? Nanging tumrap kula menapa dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa? Dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah. Mangke riyen. Titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata Sang Hyang Bathara Ismaya nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat sampun pinten-pinten abad laminipun. Mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan.
nanging tetep dados titah sowan tah. Mila menawi wonten jamak limrahing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng ubo rampe ning kayuwangan, tontonan ning kayuwangan. Tentu kemawon kula mboten maringaken. Lah nuwun sewu lho. Menawi paduka paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tu mulai minggah wonten ing kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung neng nganti anake Semar loro niki midanget panjenengan mboten maringaken gamelan loka nanta badhe kaboyong wonten ing Karang Kajempel. Lha nek bocah loro niki nganti ngamuk sapa sing arep nandangi kridane wong loro niki? Ora daya kowe. Petra niki anggap kaya ngeten iki ning Digdaya kliwat tutur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Niki nek wis muni nesu, sapa sing arep wani karo Bagong? Dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora lho. Inggih Kakang Rodo, nanging tetep badhe kula mboten ngelilani menawi gamelan Lukananta kaboyong wonten ing jagat. Lah menawi ngaten monggo, monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap tegesipun. Menawi wonten menapa-menapa rada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaken. Mriku sampun laturaken lho, tunggak waru godhong dadap rada ora melu-melu, ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika kula semanggaken adipun Renggalang kridanipun Petruk kalihipun Bagong. Haripun sampun dipun utus dening bapakipun padha nyuwun ngambil gamelan Lukananta di Kakang Rodo kasinggihan mekaten. Petruk dalem mesti ke mau mesti wae Petruk wis midanget. Nggih. Gamelan Lukananta kuwi tontonan ing kaswargan. Oh nggih. Gamelan Lukananta kuwi wujute ubo rampe ning kaswargan, ubo rampe ning kayiwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngambil gamelan Lukananta. Nyuwun mampun ten, Bul. Ing nyuwun ngambil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngambil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mampun ten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kula warganing kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat tegese bapakmu kuwi dudu Jawata. Bapakmu kuwi mung titah swantah. Oh ngaten. Iya, dados kesimpulanipun keteranganipun kula nyuwun dawuh. Dipun paringaken napa mboten? Ana kawan Petro, ulun ora menayogyani, ulun ora maringake. Mboten maringaken? Ora Petro. Angge sampun mboten napa-napa. Gong, eh. Piye iki? Piye? Sukses ora? Di PD saiki apa engko? DP, DP. Peda PD ora. Di DP saiki apa engko? Anak wis siap DP-nen. Ning wong iki gamelan Lukananta iki ora dikeparengake tedhak ning jagat, ora entuk diboyong ning Karang Kadempel. Bagong, Nun. Gamelan Lukananta mboya entuk diboyong marang jagat. Mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karang Kadempel nggone bakal ngruwat papan wisata ing mapan ana ning Karang Kadempel, Bagong. Keterangane pokoknya intinya gamelan Lukananta ora entuk di gawa ning jagat, ngoten? Iya. Ning nganti kula lapor bapak, ulun ora wedi. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten ajeng kali bapak kula? Ora wedi, Bagong. Ning ngoten timbangane kula bali, ning ngoten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil. Nek nganti sampean mboten mengentokaken Maringaken gamelan Lukananta kula boyong wonten ing alam donya. Ora ujar ora kaul. Noyah nayo Baskara titi mangsa. Bagong mboten ajeng wangsul. Nadyan Bagong dikon wangsul, kula ora arep gelem. Nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng ngriki. Kula ora wedi pikulan. Minggir truk. Alah, perkencang waru dayang. Lho. Lah cah edan tenan. Ning ngarepe dewa kok salto. Nandake nek aku ban kuning karate. Nyepelekke ora. Kanthi dasar apa sampean ora ngeparengake gamelan Lukananta digawa ning jagat? Maka sing nyilih Bapak Semar. Ora ana kuwi pukulan. Bagong, ulun dewa, kita ora basa. Wis ora peduli. Tak basa ana nek mung ngargahi mangkle Bagong.
Ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning kawah candra dimuka. Kulina aku nek dicemplungke jugangan kowe. Kawah candra dimuka, Gong. Ya candra dimuka apa? Neraka. Wet. Tenane to? Tenan. Kuwi papan dikung godhok wong-wong sing salah-salah kuwi diobong ning kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan. Ora wedi aku kulina cedak geni gedhe. Wong kulina ngobong bata. Aku ora wedi aku. Panas wis ora pempan karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak wedani apa mau Bathara Guru? Member kowe ora ndi murid wong watek-watek akemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru nek ora tumindak sing apik ming disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Ora kelong, mengko gamelan lokono itu tak kondurke ning kayangan Wuto sak kecere. Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya Wuto, ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Loka Dream. Amo Loka Dream kok tok pamer-pamerke. Kowe lah piye kempule kowe nek diduduk iso kaya wong getah. He. Piye lang gleleng. Neng kempul duduk iso mubeng gayor. Kowe ngenani ndase sing kempul. Gamelan mersi ya dipamerke. Pamampan ento mboten. Nek mboten ento, kula ora wedi lho. Kula nek ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun paringe napa mboten pikulun. Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Lah, Di, aku atur nyengket lho, Di. Bagong sampun ngantos mengatur menika, mbok sampun ngantos bener menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger ping diamuk Bagong rak saru. Dipun presani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Barang ana pisan, Gas. Sampeyan muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampeyan kena mesti muntah getih. Ya, Tru? Mbuh. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngadeg. Lho. Kuwi kon kontringgo kok malah ngadeg ora. Parang nang mboten mulun. Tetep ora ulun paringake. Kula itungi telung kejeping paningal. Nek pukulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyos sing pangandika paduka Hyang Adi pukulun. Maringaken gamelan Loka Nanta dhateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra kulon tendawu kulon. Sira ulun dawuhi mriku kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku arep Tru, tutupi Tru, tutupi. Eh, bangai tutupi. Indra aja nganti metu. Oh, metu entek-entekke kuwi bintang film e. Aja nganti metu Tru. Bathara Indra, kita bakal nampa duka saka kulon yen kita ora enggal mangsuli kelawan Bagong. Bathara Indra nur iki ngestaken dawuh kulon. Ulun Bathara Indra. Welo edianan. Ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anake Bathara Guru kuwi pira? Okeh, Bagong. Sapa wae sik mbarep sapa wae? Ulun dhewe mboya apal. Aku dene apal kowe anake Bathara Guru nomor 4 kok karo mbarepe kok ora apal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa iki piye iki? Wong arep tantang-tantangan kok malah takon barepe sapa ragile sapa barepe sapa ya ben barepe wis nyambut gawe ragile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Bagong kok dituruti ora. Ngopo sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kan panjenengan iki Wang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bali ning jagat apa ora? Taunana windanana. Nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya ning Karang Kadempel. Aku ora arep tekan dindi. Tegese kita wani kalau panjenengan ulun. Apamu sing tak wedeni? Ayo, metu nang repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu.
tak lebu aku ning kawah Candra di muka. Oke, oke dikira aku wedi wong karo kowe. Apa dikira aku wedi karo kowe? Truk, Bathara Indra tandangi. Aku sing nandangi Bathara Guru. Yo, manut wae. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong kok Bagong ya pinter le gawe alasan. Isih tetep nang kene. Lah cah pinter ya cah cerdas e. Ayo arep ngopo saiki? Tak jagani nang kene pukul. Sampeyan iki dewa wis malak lho. Kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Dobel ya sampeyan. Senengane dobel ya. Biasanya siji mungso siji sampean mungso loro wae wani. Lah edan dan. Yama Dipati iki piye iki? Bagong. Bagong. Nun, sapa niki? Yama Dipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampean ra sampe melu-melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampean terus saniki sampean ngelike karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso njabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Mulya wae. Kampleng sisan. Lah edan iki ngopo iki? Teko ora. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe, dawuh karo Adi Prem Subandar Guru supaya maring aku ngambil, ya kuwi gamelan kono aku tak uring-uring. Aku nek nesu sapa-sapa tak uring-uring kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora. Aku nesu ngene iki. Iki widodari kok duwe. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek. Kae kok widodari iki werna-werna. Kae mburi kae. Widodari kok lemune ra jaman-jaman. Widodari iki mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane body iki biola. Kae body kok kaya bok. Pucuk bongkot ora ana ngging-nggingane. Engko ngopo ya ana widodari? Ah ya wis ben kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Ah dumeh dadi pengarep terus kudu ayu ra. Bagong aja kaya ngono. Mbanan, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan lho kono to. Nek ora diparengake tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo kawah Candra di muka. Mboten. Kawah Candra di muka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah, ming mergo saka karep sampean, mergo sampean sengit karo titah wau, kawah Candra di muka ora ngobong karo titah mau, mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah, deleke nggon pinggir wae mateng menungsa. Neng gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah mergo wani karo dewane. Mergo dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Konanta ora entuk disuwun ngampil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah mergo sampean sing menfitnah neng arepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae, aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku. Autoglas. Autobiografi Semar Badranaya ya. Saka sejarah pertama niku sampean lair ndok, ngerti? Ngerti ora? Sampean niku sing ragil dhewe dumadi saka kuningane ndok. Padha kale kula. Ngene iki ya dumadi saka kuningan, ora datos. Kuningane Semar. Ya jijiki ya nyunan. Wong ayak teng cerdum sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Togok. Togok. Tommy joget. Kulite dadi Togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Mergo nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya dok gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal,
kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku, Semar kalih Togok. Ning jaman semana jenenge Tebote. Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagring Gunung Pagring Jagat sisih kulon karo Gunung Pagring Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambake suwek. Semar niku duwe ego vertikal, gunung diserot, mula wetenge kebuak prungkan iki. Nek arep go uruk mang bedel wetenge Semar. Terus do didukke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngambil gamelan. Kok ora entuk iki terus saiki keadilanmu menyang endi pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresno karo sedulur, sampeyan ora tresno karo sedulur sing mangsi-sia urip ning jagat. Ming disili gamelane kok ora entuk. Wong kok le marak men kowe. Ya Madipati, ajar kowe. Macem-macem. Aku dong tutup lek koja. Inggih. Ngono. Lho, ya Madipati. Aduh pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok njabut untumu modar. Ompong kabeh. Oh. Eh, ya ngati-ati lho ya Madipati, ngati-ati. Heh, sembrono tenan. Kok tekan semono kamu ngitung kowe. Nek Semar karo Tejamaya anu Siwa Togok belum dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ora kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang Es anu manik maya, catur bojo. Nila kanca. Ora ngajar ta karo dewa kok ngunekke sak pitake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana. Mangsane ora. Ning kok saiki bareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya ngregem jimat. Awak dikira titah kaya Bagong iki rawani gawe Kisra kayangan. Tak enteni telung kejeping paningal, kowe ra menehke gamelan Lokananta. Aku ngising sanggondon. Menika lho wong kula ing ngajripun kaliyan Bagong menika menika. Wong dugal kewarisan sak kepenake dhewe. Ning tumrap kula suarane Bagong menika dadi wakiling para kawula ingkang mapan wonten ing Janaluka. Lah ya kuwi. Di guru menika ya dipun suwun pados maringaken gamelan Lokananta iki kok ora kersa iki lho malah. Tumrap kula ingkang nyumet dhateng kamantaraning kayawangan ndadosaken geger menika paduka dipunawasi Bathara Guru piyambak. Kakang Rodo, menapi panjenengan sampun paring dawuh tunggak waru godhong dadap mboten melu-melu lan mboten melu garap ala becik bener lumput bejo cilaka bungah susah kula ingkang nanggel. Nggih, ngaten kula semanggaken Yama Dipati wonten dawuh. Aja wedi kangelan lan aja samar lawan apa ingkang katindake dening Kakang Ismaya. Bagong lawan Petruk dirangket. Sawise dirangket pasrahna lan panjenengan ulun-ulun dhewe ingkang bakal nyemplungaken ing kawah candra dimuka. Nun nista kendhawuh.
Nyuwun pamit madhal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Nurto, menapi sampun paripurna pasewakan penyarian kula wonten timbalan pukulun. Budharna ingkang padha sebengsun kundur ngedhaton. Kula nonton ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Penyarian urna gatining pananggilan. Sang Hyang Pikulun, Sang Hyang Bathara Guru, sigra mandhap saking sila kandha waru binangun. Katambi gambaran bungkul kencana, kayap sangganing para widodara widodari, para jawata, hapsara, hapsari. Nalika semanten tindaknya Sang Hyang Manikmaya, lamun katinun saking Mandrawa, kaya tansah sesanti kamulyane. Bawa keperanggul munggu ngayudo kepapa bawat nyobentar oh, oh, oh. Kepapa nyunggu ngaloko oh, oh, oh. Petro kantong bolong pukulun Sang Hyang Bathara Indra kowe titah ing nyula wetha wani nantang karo Bathara Dewa. Wani gawe geger kayangan Suralaya. Apa wis serep nyawamu? Nyuwun pangapun ten. Tinimbangane kula wangsul didukani kali bapak. Bapak namung pengin nyuwun ngambil gamelan Lukananta. Ewa dene para dewa kok mboten maringaken. Lah niki kula sing rumang ngrasake nek para dewa niku mboten adil. Pun kula sejarahke. Bagong wis nyejarahke utawa heeh. Dumadine bapak, dumadine Siwa Teja mantri dumadosipun pukulun Sang Hyang Manikmaya. Tak kira mboten luput napa sing kula aturake sampun pikulun Sang Hyang Bathara Guru. Ning tetep mboten maringaken wujuding gamelan Lukananta kula nyuwun pangapunten. Arpa Petruk niku persasat mangke remuk disawurke putung dibandhemke teng kayangan. Ning bapak ajeng kula labuhi pati. Yen ngono enteng karo patimu. Mboten enteng sebab napa pati urip niku sing gawe sing kuwasa. Mapan tak bondo tak princung sikil. Lebokke nang kawah candra dimuka. Carane sapi mang jagariyen pukulun. Nek kula wis ora iso obah, ora iso ngrawat mang bondo, tangan kula mang krincung sikil lho. Gene marganing patimu. Nuwun sewu nek kula wantun kali sampeyan. Thank you.
pandito kang kinari wangsit pindo kombang pindo kombang angat caping tawang ong ong susu angin ngending kone ong kakang Bathara Indra Yayi Bathara Bramo ora usah dadak nganggo petungan yen dipetung anake Semar kuwi ya tanpa beda para Jawata mula ora aneh yen to kekuatane ngedapi-dapi mula tak suwun kakang Bathara Indra nggunakno daya kekuatan utawa pusaka supaya enggal rampung gone ngendarat kelawan Panakawan Bagong lan Pitruk tiban ana pusaka kadewatan Slendra Bawana Yayi yen pancen kaya ngono kang dadi ngendi atur ing sadhi kepanpun kakang Pitruk lan Bagong bakal tak tegani tak tibani pusaka ora lumpuh Pitruk lawan Bagong meguru karo anake Semar mongso boronga kakang Bathara Indra kaya kena jemparing dadaku kok kekuatanku ilang kabeh ya, Gong. Aku iso omong ngene iki nek ngobahke jentik wae ra iso. Aku ya ae. Ah, semu dadi lemes kabeh ngene iki. Kowe nggo obat kuat ora? Ora nggowo. Ngene iso obah. Obah wae aku wis seneng lho, Dan. Ayo Sambatu. Kena daya kekuatan pusaka kaendran ora lumpuh aja tundang Bathara Indra Pitruk. Eh, lah sampean sombong. Sampean umuk. Ayo nek wani tangan kosong. Truk. Aku arep madhep rono ya angil. Otot bebayu kaya ilang kabeh iki piye iki? Mengkari mototo sing ketap-ketip. Wah cilaka ya aku ya ngono iki. Wah wis mati iki cetok templungke kawah Candra di muka. Ora sawet diaru mati le. Nek perlu awak dhewe mbirani bapak tekaning pati, awak dhewe nyemplung kawah. Nek pancen awak dhewe engko petungane karo sing gawe urip ki ora salah. Kawah Candra di muka ora mempan mobong karo awake dhewe. Tenane. Tenan. Kuwi buku ngendi sing ngomong ngono kuwi? Lho, nyatane jaring para kiai para pepundhen kae nek wong ora salah cemplungke kawah ki genine ora kuat ngobong karo awake dhewe. Muga-muga ngono ya, Truk. Ayo. Ayo. Ayo saiki nglawato. Eh, kula mboten sagara nek pancen sampean kendel tenan. Ayo. Mangluari kekuatan sampeyan tiba-tiba teng awak kula. Ayo, aku culke, kaya ana kekuatan Bathara Indra aku sak asik kayangan. Wila suarane Bagong kok isih kaya ngono. Sapa kuwi? Bathara Brama. Weh. Kowe dewa apa kowe? Dewa geni. Nah, aku nyilireke. Lho. Dewaning geni kok silirek. Ah, mesti kowe kejaba kowe kaya gas bareng ta kowe? Wah, Bagong iki pancen omongane nganyelake. Sapa kuwi, Truk? Ben ketok ya mau dipati aku nyawang saka kene kok sandangane. Ayo rasa kon melu-melu kon njabut nyawa cilaka Truk. Ayo Sambatha kowe ora iso nglawan tak jabut nyawamu. Wis aja kesusu ya mati mati nek ora mau dijabut ya. Bagong. Anjen cangkeme elek kok Bagong. Wis kowe ora iso nglawan tak bondo tak mlak krincung sikilmu. Kowe tak bondo tak aturake Wang Pikulun Bathara Guru kinampa pidana Pitruk pun kula saniki wis ora iso apa-apa. Mang napake ora apa-apa. Truk. Kirim SMS karo Semar. Lho. Tanganku ora iso obah lho kok. HP iki nang ngesak ning ora iso obah. Nek iso aku kirim SMS karo bapak, "Pak, aku tulungono bapak mesti munggah kayangan ngamuk." Piye ya carane iki? Ha wis sak dhewe pasrah wae iki ora iso piye-piye iki. Wah, cilaka tenan iki.
mati tenan awake dhewe to. Ora usah nangis dasmu. Anakku cilik-cilik. Anakku sing cilik dhewe iki lucu to. Iki aku ngerti kaya ngene iki aku ora melu. Gong. Belani bapak iki diantepi rasa gembeng. Oh, cah jiri ora. Ora bojomu ra ya isih to ra ya dopeni bojomu to. Gareng urip, Petruk. Lah ngopo? Ora ngerti to. Gareng iki seneng karo bojoku. Oh, berarti lek nangis iki wis melang nek bojomu dipek gareng ora apa-apa men gareng men kecingkrangan uripe. Nguripi bojo siji wae rekoso karo bojone loro aneh-aneh ora. Wis diantepi atine. Oke. Semangat. Semangat. Mati ora apa-apa. Wah, ya aja. Mati ora apa-apa. Ora apa-apa diantepi wae. Yai Bathara Brama, Yai Bathara Yamadipati. Petruk dibondo tangane Bagong, bondo tangane aturke Sang Hyang Jagat Kirinata. Yo, ngestoke dawuh Kakang Bathara Indra. Gong ya dibondo, iya dibondo, gawa ini ngarepe Sang Hyang Bathara Guru. Wah mati jeneng aku, ayo ngeleleng orang ngeleleng orang wani ngeleleng dudu Bagong. Wah rangket tanganmu tak kerincung sikilmu leboke bakun jalan ya orang ngandel orang modar ngarep aku sini ki orang iso mbales mo kapokmu kapan mong aku bar mangan pongge pirang-pirang. Ora setup ngono. Waduh. Mulek-mulek ya. Buyer. Lantute kok turun bapakne. Ayo, kapokmu kapan kowe? Waduh. Dirangket wae ora wae. Kowe wae sing ngerangket Bathara Indra. Pon ngerangket Bagong kok ora gelem. Kok kaya tembakan lho. Iki istimewa aku nang kene iki. Iki termasuk pusakaku e. Ngampet ambekan Bagong diboyong ngarep iwak kuwi satoru. Samar pamoring sukmo sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup panakawan Petruk lan Bagong wis dibondo tangane dikerincung sikile ora iso nglawat ayo saiki mara gage sumbaro. Iki oleh-olehane yen to titah bakal wani marang kadewatan. Wis Gong, iki. Idian. Bathara Indra wonten dawuh pukulun kok ora mbok plotot wetenge. Ing ngatasen ning Bali Marti Kunda manik. Asem aku mampu dhewe terus. Mumet aku. Wis salah ora. Edan kok kowe iki ora. Wis pokoke mumpung arep mati tak entek-entekke. Ndak engko malah dadi sangu malah ora prayoga. Kita bakal ulun cemplungke nang kawah Candra Dimuka. Mboten wedi, kula mboten ajri. Mang cemplungke teng kawah Candra. Cemplungke saiki. Nyaket kowe. Licik kowe Bathara Guru. Nek pancen wani ayo aku balekno kekuatanmu kaya mau. Obrak-abrik tenan kaya. Ora wedi lho Bathara Brahma, Bathara Indra, Bathara Yama Dipati. Rawat di kabeh aku. Ning caramu ora kaya ngene iki, Ru. Gong. Ora kuat. Heru kok. Oh. Tak kira nek Bathara Guru.
Ayo, balik no kekuatanku. Nek panjang wewani, balik no. Ura wedi harus sobat-sobatku. Oh, sambian orang maring ake gamelan luka nonto, tetep kula kali Bagong aja ngamuk tengkayangan Suralaya. Tetep kula aja ngamuk. Kita nadian Sumbar kaya ngopo, ora bakal bisa ngelawat Sumbaro, peta acio-cio. Wah, bosok Korea bareng. Apa geng? Bosok Korea. Peta acio-cio. Ini bosok sastra Jawa ini, di dalam bian ini sok muni Sumbaro, peta acio-cio. No, peta acio-cio. Ciang bulu, cuek-cuek, ciang-cio. Ini dian. Betoro Indro, kulonton paling adau. Ojo nganti digawe macak. Kowe terus arep dipasak ora. Kuwi basa Jawa iki. Pono kawan sak karone iki cemplungno ning kawah Candra Dimuka. Terus wis to meneng. Santai. Santai piye? Mati tenane iki, Dres. Pokoke pasrah, ikhlas karo pasrah. Oh, alah. Ora mulih tenane iki aku, Dres. Wis ra ketemu karo sayangku. Waduh. Sopo? Bebek. Waduh. Bojomu bebek. Bebek sengemu. Bebek kok. Bebek. Oh ayo. Bathara Indra cemplungno ning kawah Candra Dimuka. Nggih, ngestakaken dawuh. Nanging pukulun ora usah dadak sira wani tambu. Perkara iki ulun ingkang bakal nanggung perkarane mati dening aku kono kawan Petrus. Jarake adohe panase kaya ngene. Santai malah awak dhewe ora ngrasake lara kok. Plung buk mati. Jare nek ora salah ora buk. Iki ketoke kok tetep buk nek. Tetep murup ya tetep ketoke. Ha kaya ngene, kaya ngene. Ayo. Rungokno. Rungokno pesambate wong-wong sing tak obong ning kawah Candra Dimuka sing duwe dosa tumraping para Jawata. Aduh, ndasku dipecah bola-bali. Asa dirungokke lho, Gong. Aduh, tanganku diketok bola-bali. Aduh, gegerku disetelika. Ketoke ngapusi nek iki, Dre. Lah kok ngapusi? Mosok kene ana wong dodol setelika? Aduh. Aduh. Gun aku ditombak dadaku. Aduh, gun aku ditombak bola bali. Aduh, ditombak. Dudut meneh ditombak. Nanti raja-raja, aduh. Rasa dirungokke lho, Gong. Wah, aku saya suwe saya seratapan, ya, Truk. Kuwi mbok cangkeme do kon meneng, Truk. Aku iki sukma sing dipolo, sing diajar kok kon meneng piye ora? Mati dening aku. Polo kan Petruk cemplung ning kawah Candra Dimuka. Petruk sik mawon. Iya. Kowe sik ya, Truk. Kowe ya ngopo? Bakal ya wong loro kok aku sik. Aku kan ndelok mung ngolet-ngolet e. Ngolet-ngolet kena geni mah. Modar ora mati dening aku. Mentolo aku. Putra. Petruk. Bareng kobong kok rambutmu mabuk. Kok pindole mabuk. Ayo sambato bapa ngakoso Ibu Pertiwi. Kowe bakal tekaning pati cemlungke kawah. Sik. Rasa tak cemlungke mo, Brama. Petruk wis kebacotan cemplunge.
aku rasa tak cemplung ke, aku tak nyemplung dewe. Nyemplung o? Tulung pelatro ke kasroku. Kon dadak, nyosok nyemplung telesan. Kuwi geni yo telesan. Wes, jalo pamit, truk tak tututi, bro. Bal genining Candra Dimuka cinemplung nganggo arep Petruk lan Lurah Bagong. Eling-eling titah ingkang boten ate klepetan dedusan lan kladuk wani kurang geduga. Gejol kumarucul parandina damel suka sangganing pura ingkang sami wunina. Dadi kanugrahan tumraping Lurah Petruk miwah Lurah Bagong. Tanggap Sang Hyang Jatimurti wis ngawoni ngani Lurah Petruk lan Lurah Bagong manjing telenging Candra Dimuka. Mulat Sang Hyang Asih Prana ya Sang Hyang Bathara Wenang sigra niyup saking dirgantara manjing kawasa Candra Dimuka. Mateng po. Ora kok. Kok awak dhewe kok ora iso ngrasake panas ta iki, Gong? Padahal ki wontenen geni kaya ngene, Truk. Heeh. Teng jlerit ora karo-karuan teng brengok. Nyawa disiksa pirang-pirang. Tanganmu iso obah ora, Le? Iso. Coba ngadeko. Wah, kene kok iso ngadeg. Malah waras e. Ha iya. Wah, ayo ngendi-endi geni. Ayo iki sing jeneng Kawah Candra Dimuka. Wis diantro. Hmm. Kan ana wong dikethok ilate bola-bali kaya. Kae wong gaweane goroh. Ngapusi. Berarti aku sok ngono kae ya, Truk. Aku sok goroh ra. Medeni tenang. Heeh. Mm-hmm. Kae wong kok sirahe dipalu. Pecah gathuk meneh. Palu pecah gathuk meneh. Kae wong sing pikirane wong pinter ning dienggo pinteri wong liya. Wah, dan ana wong mantane dicubles paku sok ae to. Eh, gane wong injen. Aduh. Ngopo kok aduh? Aku kulina e. Aku wiwi karepmu kowe. Asem e bojomu barang tak injen e. Kok warna-warna ya pasiksane ya, Truk. Heeh. Kaya ana sing di slamet wetenge. Mangan barang haram. Oh, mangan iwak-iwakan sing ora entuk dipangan kuwi. Dipangan iki wetenge disumeti ya ngono kae. Kowe dan kok ana bokonge disodok. Disogok nganggo apa jeneng iki? Apa jeneng wesi kae, Truk? Kae gayane ngentut sak nggon-nggon. Aku ana kabeh ya aku. Berarti pasek sangku ngedeni ya, Truk. Oh, medeni. Mripate dicoblos ta, wis sok ngenjeni, ha. Sok goroh lambene ketok ilate. Wah, nyemelangi. Ning ya ana sing kae jobong murup malah guyu cekakakan. Jobong murup guyu cekakakan. Kae saking dosane ora iso dinapura nganti dadi penghuni neraka. Dadi jin, dadi setan. Kae sira ngrasake lara kae kaya ngono kae. Mergo saking jahate. Ketoke kowe prek. Dhuwure ora. Aku ora ngopo-ngopo kok. Sing kono kok ketok ya. Gong, eh? Iki cacili kok dosane oke banget. Kamblang mencerah tuh. Ngurah ngerti ini siapa ini? Siapa ya? Sang Hyang Bathara Wenang. Mulai dia cemplung kawah ora apa-apa ini mergono iki. Waduh, pemadam kebakaran. Waduh. Ngewek-wek lambemu lho. Aku karo geni kok ngendelir aja sama-sama ini ora. Pemadam kebakaran ora ana to. Gong tak omongi. Pemadam kok pemateng. Pemadam kok kowe tak omongi. Kowe mau iso cerita Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Ya ta? Heeh. Bathara Tunggal iki sapa? Bapakne Bathara Guru, bapakne Semar kuwi Kambah Kakung e awake dhewe. Heeh.
Lah iki bapakne Bathara Tunggal. Wo. Kakek buyut. Kakek. Ora kakek buyut niki sesembahaning para yai wong-wong dewa Bathara Guru nyembah karo iki. Kok cilik to? Ha yo ben. Cah SD kok pintere ra jamak-jamak. Cah SD. Ngapa ya, Dre? Jengkel karo aku. Kowe meneng, rasah cerewet, aku tak matur. Oke. Wong gur nyambung rebut tak sikut cangkemmu kowe. Meneng. Ya. Radung meneng ndak engko adik kualat. Ya. Bekti kula Bu Kulun. Iya, ya. Petruk ndak tompo. Pengestu lon tampan ono. Dadi wira swara apel. Cilik kok suarane gandem. Dadi MC wae terus. Nin bermiarsi. Ana wae lunga ana, kok cedhak sing diketok ilate ke. Gah. Ngene ilatku malah diketok. Ha kok iki cerewet kok nang ngene. Meneng ae to. Bekti kula Bu Kulun. Iya yo. Wah, iya iya. Petro dalem Bu Kulun. Marmane kita orang ngerasa ke panas mergo saka daya ulun nggih kula sampun ngertos wedan ampun heeh wis meneng heeh ulun sak pejagung kelawan jeneng kita nedya mitulungi kelawan jeneng kita Petro kula iya Petro mergo apa ingkang dadi karepaning bapakmu mau becik dene Bathara Guru kesasapan tumindak angkara Budi Candala Bathara Guru ingkang duwe watak sewenang-wenang dheweke ngrumangsani dadi diwaning para dewa tumuli ora tresna asih kelawan titahe kuwi kleru nggih Bu Kulun. Mula ulun ingkang bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging sadurunge kita ayo ulun entasake saka ing kawah Candra Dimuka kita ulun kanthi ana ing ngundaran Dirbawana Petro. Sakmenika? Iya Petro. Ha nggih nderek mawon. Ing kantong bolong yen yen ora apa-apa ngeling ana satriya wirata tama oh kebat kita tut untat kan laku jontro ulun munggah ana ing ngundaran Dirbawana sawetara bakal ulun paringi kanugrahan lan kita kudu bisa minangkani apa dadi utusan ing Semar mboyong gamelan luka nonto naik ngateng parang puluhan puluhan atau derek monggo puluhan puluhan derek akan Petruk bareng kelawan panjenengan ulun iya bajigur bajigur Petruk ini rasa sadar ya Petro ki hilang ingatan kok ya. Nek nggawa aku. Dijak karo si sama mau cah SD mau. Petro ayo neng kantor kepala sekolah monggo kula dherekaken. Lah kok lali nek aku neng kene. Weh lah penyakit. Wis, piye iki aku neng kawah Candra Dimuka mongko ra ono sing mitulungi karo aku. Gom, yo. Mangkat. Kayak uteknya ada dinggo ya jalan. Kamu ya mangkat. Kau iso mabur ki mergo apa truk? Aku kira iso mabur ya nyok. Ulun iya Petruk. Bagong buatan sakit mabur. Ulun lali. Kayak ngopo cacile kok ngambung batuk barang. Wis dinehi kekuatan mabura sa goblok. Wah timblis kok kene modar ora. Yo. Nang ndi? Kalasan. Ngundaran Dirbawana. Melu ya, Truk? Mabura. Thank you.
kaya ngenteni Sileming Palawa gabus kumambanging Sila Kresna. Anakmu kekanakku Petro karo adimu Bagong tak kongkon ning kayangan kok ora mulih-mulih. Apike dislameti wae Pak dianggep mati. Kowe iki dulur tua kok omonganmu ora kepenak. Karo kakangne kok karo adine kok kaya ngono. Lah wong lawitekno nek diutus ora sowan-sowan mrene. Monggo ya mingkon yilih gamelan rukono ta. Ora jane bapak iki arep ngopo ta? Aku arep ngresmekke papan wisata sing mapan ana ing Karang Kadempel. Ya kuwi Karang Kadempel Edupark. Ingkang wis dadi sarta. Iki arep tak bangun saya apik saya becik. Wah, luwe prayoga kuwi, Pak. Mula arep ngruwat aku ben supaya slamet. Kowe kowe engko tak dapuk. Nala gareng kowe gender. Wah, nggih. Arep poming nene nek ora kowe sing gender ora apik. Mengko nek Petruk wis gawa gamelan tekan kene Petruk ben ngendang. Wah, Petruk ini pancen faking ngendang kok kaya. Tak. Mengko Bagong ben ndolopi. Bagong ki ra iso nabuh apa-apa. Ben dadi dolop mengaku kene ora didolopi ora gayeng. Oh nggih, ngestakaken dawuh, Pak. Nala Garing. Pancen iki sejatine ora kok gara-gara. Ning kanggo nyambung laku. Mula nyuwun pangapura nek aku ora ngaturke tetembangan, ora ngaturke lelagon. Ning pancen tak nggo nyambung cerita mau ngarep. Nek ora Semar tangeh lamun iso nglakon. Nggih, Pak. Pancen bapak niku ngolak-alik lakon iki pancen ya pinter. Ya wis pokoke. Betahe disuwuni karo sing ngamengku gati supaya Semar bangun. Sinduku sumak edupak. Monggo iki golek ning buku apa wae ora ana. Nek ora digawe dhewe, pancen ya ora iso. Pancen sak jatosipun sak menika Ringgit Purwa menika dah saged nuruti dhateng menapa kemawanipun para penonton lan kemawanipun para masyarakat. Wonten ingkang ngersakaken lampahan ingkang pakem, wonten ingkang boten pakem niku ya kudu diaturake kanthi lega-legawaning penggalih. Bener. Perfect. Apa sing tak omong iki perfect. Perfect iki apa ya, Pak? Perfect iki metetek. Wah, edan ora. Ora dong. Perfect kok metetek. Wis kaya ngono kuwi sak ngertiku wis ngono kuwi. Mula Kang Sangka kuwi Bagong, anu Garing. Luara taya kowe. Aku ki lam-lamen Bagong kok ora sowan-sowan ki dadi nyebut Garing kowe kelaru Bagong. Kok ngene iki rasane wong tuwa nek kangen karo anak. Wah nggih. Bapak ora kangen kali kula. Kowe iki ya tak kangen ini gandeng rupamu elek aku. Ora tau kangen karo kowe. Wedian bapak iki manyen. Omongane sok nyelekit ning nek ora nyelekit kok kudu Semar. Mbok ya mesem mrengut bedae apa. Apik. Thank you.
Ae blegegek kugek sak dulita. Mel mel. Iki ora pangling kaya kakangku sing tak tresnani. Kakang Togok. Iya, Mar. Aku sing tekan Karang Kadempel. Karo Mbilung. Ha, Dik. Aku sing tekan Karang Kadempel. Gareng aja pisan-pisan wani karo Mbilung kae makmu gedhe, makmu kiper kuwi. Oh, pecicilan ora ning omahe wong kok jingkak dibupak sisan ora. Sabar, Lurung. Anake Semari karo awake dhewe ra ana sing seneng. Mesti ngerampok, mesti njaluk. Nenek sak gedagan iki aku tok jaluk ora duwe reng. Sebabe apa wae? Aku suwe 200 sabrang wis ora ditampa. Mula aku iki karo Mbilung iki dalam rangka. Waduh, kata-katane dalam rangka. Ya mung golek lipur rati kangen karo adiku lanang. Mergo bapakmu wira adiku. Mula aku sowan ning Karang Kadempel. Wah, ya syukur wae. Ya sa ora-orane nek kowe ngaku adik karo bapak ki ya ora ming kosongan. Ayo nggawa gula apa-apa, apa teh. Lah mbok tok plotot nek aku duwe. Aku wis ora gablek apa-apa. Aku kuwi tikus mburi ki didol wae. Jangan macem-macem ya. Jangan sembarangan. Ini manusia ini. Omongane kok ini manusia, manusia ora sabar. Omongane anake Semar iki kabeh kaya ngono kae, ora asa dadak digagas. Ora iki kok anakmu sih. Siapa itu? Kok ada yang ngesokke sendok pirang-pirang? Wah, yo ngrungokke wong kono-kono. Si Petruk karo Bagong kok ora katon. Kakangku cah bagus. Sejatine aku ki rak duwe sedya to. Sedya apa? Sedya ya kuwi ngerti dhewe. Ana ing sisih kulon Karang Kadempel kae rak katon rame banget. Kae papan wisata kanggo kawula masyarakat sak Karang Kadempel. Oh, kae nggonamu apa? Iya. Oh, ya syukur mar nek kowe iso mbangun kaya ngono. Ana karaoke ne ora? Wong tua kok senengane sing dihalap kaya ngono. Aku lagi seneng ajar nyanyi. Ora kena. Kowe iki wong gerangan kok aneh-aneh ora. Ya ming ngomongi kae papan kanggo ngenggar-nggarati, kanggo ngenggar penggali kawula masyarakat sakarang Kadempel ning iki pancen aku duwe niat ngresmekke kanthi cara papan mau arep tak ruwat. Ya kuwi aku bakal mbabar. Clear tegese aku bakal ngaturake pasugatan ringgit. Wah, isih kurang ora wiyagane, Mir. Isih kurang akeh. Nek entuk wong kuwi ya ngerti dhewe nek aku ki baut ngempul. Weh. Iki ngempul wis entek kempul pira? Anggere ngempul turu, ngorok kempule kolu. Turu ngorok kempule kolu. Ning ya tak melu. Andil. Nggonmu ngresmekke. Ora apa-apa. Ning iki aku rak duwe penjangka to. Penjangkamu apa? Gandeng aku kira gablek. Ya kuwi ubo rampe, mula jane Petruk karo Bagong ki tak kongkon ning kayangan. Lho, ngopo? Sowan adimu Manikmaya. Lah terus wigatine? Nyilih ngambil gamelan Lukananta supaya rancak. Ning kok wis pirang-pirang dina iki kok ora bali. Saya suwe atiku saya kumeser kaya ninggal jejabang ana ing tepining Balumbang Kakang Tejo Mantri. Semareka den prayetna samuriris eka balik ong ditiyani gandayane Krisna Purnama sasi gilar-gilaran ning tengah latar milang lintang Bima Sakti. Ing mar piye Kang Togok? Ora ya ora pangling karo watake Manikmaya. Anane kowe karo aku nganti wujud kaya ngene iki rak mergo digawe karo Manikmaya.
Lah nek nganti anakmu Petruk karo Bagong iku mengko kesrimpet kesandung perkara karo Manikmaya. Mergo Manikmaya kae nadyan wis dadi dewaning para dewa ning isih sok kesasapan watak angkara budi candala. Ora iso mingkuh saka watak sombong umuk sesongaran lan ngangah-angah kepengin dadi wong sing disembah dening para kawula sak jagat. Mula nek nganti kowe kok ming meneng-meneng nang omah lenggahan sila tumpang kendangan dengkul ora melu mikirke karo anak-anakmu. Ya nek anakmu Petruk karo Bagong ki ora keson jombaya, nek nganti eneng apa-apa digawe karo Manikmaya, sing kelangan dudu sapa-sapa, ning rak kowe dhewe sing kelangan. Lah kok dadi leres ngendikane Pak De Torong menika. Sabar, sabar. Unekke Pak Dene kok Torong. Nek nganti Petruk kali Bagong teng kayangan digawe rekoso karo Bathara Guru luwe-luwe. Nek nganti disirnak yare Bathara Guru lho, Pak. Bathara Guru, nggih Bathara Guru. Sinten sing kapitunan? Sinten sing ajeng cilaka? Lah kok dadi gumregah pikirku. Nala gareng kowe tunggu karang kadempel. Kakang Tejo Mantri aku titip karang kadempel karo Mbilung Reksanen. Aku tak nanjehke karo Manikmaya anak-anak sendi. Malah entuk gawean. Madang urung, Pak De? Ya urung. Ya, lah wong jeneng kuwi Abdi Ratu Sabrang kok madang kok urung anu ya ini kok nganti urung madang. Pak De Mbulung madang urung? Belum. Belum. Baru cemilan. Ayo do madang yo. Apa ana apa? Weh, padake wong tipis. Eh, segane cetheng. Lawi lemari. Kana paranana. Cai duan ora ana apa-apa kok. Aku muni piye? Segane cething lawe lemari. Nek tedas klethaken. Setan ya ora. Karo Pakdene kok kaya ngono. Ya ora, ora Pakde, aku sayang karo kowe kok Pakde. Wah, sake mendosol. Undangan. Undangan kok biru. Kuwi ana sing abang barang kuwi. Nek kene 100-100 Pakde. Lho ora tenan to. Madang ora? Madang 100. Ngombe tok 50. Kok larang men. Karang kadempele padake nggo namu. Apa-apa wis maju, apa-apa larang. Gotot to piye? Apa? Gotot. Ora iso ngarani. Wis yo, rasa kowean gurung tak dereke, Pak. Di gratis, gratis. Aku ki anak sing abot karo wong tua kok tak dereke gratis. Saya bagaimana? Mangan lemah sakarmu. Yo aja milung ki yo kancaka. Yo gratis kabeh iki mung guyon ora sembro. Ora kok tenanan. Tak sugata sak senenge Pakde ning ngancani aku ngenteni bapak bali saka kayangan. Yo tak rasa kuwatir mengko tak anu kancani reng. Heeh. Yo. Oh,
Permoro remangus wong yang ambrengeng kati arunaning kaswase om Mas tu nomo sidam sekarang bawa nolanggeng Petro wonten dawuh bukulun. Ojo kaget ulun ingkang mitulung ikalawan jeneng kita duk nalika kita manjing wonten kawah Candra Dimuka. Inggih. Malah kula dereng ngaturaken panuwun kan bukulun Sang Hyang Bathara Wenang. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan bukulun. Mboyo ora dadi ngopo Petro. Bagong. Dalem. Ulun ingkang mitulung ikalawan jeneng kita saka kawah Candra Dimuka. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun. Dene paduka Hyang Adi pukulun Sang Hyang Bathara Wenang sampun ngentasaken kula saking pasiksan kawah Candra Dimuka. Iya, Bagong, mboya dadi ngopo? Nun. Mboya dadi ngopo? Mboya ya. Ora. Hah? Ora, ora dadi ngopo, dadi mboya dadi ngopo? Wah. Basa dewae angel. Ayo. Pukulun, ulun, kita, mboya, punapi. Punapi apa? Punapi gledekan. Ak tonyo munter ndasmu. Lu karo kakangne kok kaya ngono to. Oh iki apa-apa sing tak rungokke kok tak omongke. Punapi iki apa? Punapi iki apa? Mboya dadi ngopo? Mboya dadi punapi. Ngono. Oh nggih. Bagong dalem punapi lho pukulun heeh pukulun karang kuwonak wale anane kita lawan Petro ulun tulungi sarta ulun papanake ana ing ngundarandir bawana mergo ulun bakal paring sewiji-wiji kelawan jeneng kita lho terus ardine iwine kuwi ditandur nang dasmu iki truk iki kayangan cangkeme sing ambil lho. Ah soalé kowe iki ngeyel, goblok tur ngeyel ora. Asik. Ya ora, asik ngopo? Kok ngerti-ngerti njur asik iki? Para widodari pikantuk bakmi. Ah iya. Ora masalah, berarti gledekan mburi mau terus. Heeh. Gledek grung-grung grung-grung grung-grung. Ngerti metu, pecungul, pecungul. Piring. Heeh. Bagong, dalem kita aja sembrono. Yen nganti kita sembrono nyawang kang ora-ora, kayangan ngundarandir bawana kuwi kebak walat, apa kita kepengin wuto? Ampun, punapi? Pukulun. Pukulun. Kula namung mboten sengaja, Pukulun. Iya, Bagong Petro, wonten dawuh Pukulun. Ulun Jarwani. Jarwani sapa? Jarwanto, Jarwanto, Jarwani, Jarmiyem. Aplat rae katong. Aja. Jarwani ku ulun kandhani kok Jarwani kok kula warga ta. Angel tenan aku ora paham nangkap kata-katane pukulan Sang Hyang Bathara Wenang. Mergo ulun darbi Wahyu. Oh. Wahyu pukulun? Iya. Kang aran Wahyu pamong praja. Oh. Satpol PP truk. Ya Wahyu pamong sejati. Oh, pamong sejati. Iya. Sapa ta ingkang wajib nampa kejaba mung jeneng Kitra apa kawan Petruk mergo ngantaraning Gareng Petruk lan Bagong kuwi. Ingkang sayekti dadi pamong sejati mau mung Petruk kelawan Semar. Oh, ngrungokke ra kowe. Aku jalukke Wahyu to, Bagong. Yen kepengin Wahyu iki isih ana sisa siji. Wahyu ingkang urung ditampa dening titahe ya kuwi Wahyu Nelangsa utama. Niku kekuatane menapa, Lur? Yen kita nampa Wahyu Nelangsa utama, selam sakjroning sak suwining urip kita bakal urip nelongso kanthi ora ana pedhote. Pun mboten kedulungan Wahyu mboten patheken.
Mane entuk wahyu nelongso utama mbok ya wis. Sawise kita nampa wujuding wahyu pamung, Petro mengko kita ingkang kudu ngapokake Bathara Guru. Saranipun wong nyatanipun kula menika kawon kalian para dewa. Nek mboten panjenengan bantu, kula tangel amun iso gawe wiranging Bathara Guru sing pun gawe sengsara kula kali Bagong. Ulun ingkang bakal gawe srana sing wigati kita tampa dhisik wahyu pamung sejati iki ponakan Petro. Gundang Kancing Langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrum. Ing menawi kula mengaten kula namung kantun derek pukulun monggo latri maringaken mara gagi tampanana ponakan Petro. Dewa-dewa sukata. Manjing ana nganggo kita apa ana kawan? Weruh ora, Gong? Weruh. Kaya lampu klip. Terus langsung manjing ning awakmu. Wah, iya siki. Wong iki nek nrimo lelakone sarwa ikhlas, sarwa sabar lho, ora ngleleng. Entuk wahyu pamong sejati. Luar biasa. Biasa di luar. Iya. Nyenengke pokoke kowe, Tru. Iya. Lah terus kula lejeng. Sik, Tru. Iki gledhekane liwatne, Tru. Heeh. Kira-kira ini bakul apa ya? Orang ngerti aku. Terus sanggen kula ajeng males. Mudi tuwuh loro wirang kula kalian Bathara Guru. Petruk lawan Bagong. Kita padha megenga napas. Ulun ing bakal nyebdo lawan jeneng kita pono kawan sakarone. Wujudipun menapa Ulun? Wis kita manut lan panjenengan ulun pono kawan Petruk. Gunjang Kanjeng Langit kelap-lapatun. Lirkin sanging risang mawe gandrung. Sigra megeng napas ponokawan kekalih tanggaping gati sang iwang asih prana eling-eling jawata sak ciptane dadi sak sediane ana ilang wujuding Lurah Petruk sawang Lurah Bagong satring madu kara miwah satring jodipati dadi kaget kadrokasan Lurah Petruk kantong bolong wae. Kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulungkir moyak mayik. Ing kita wis salin wujud ponokawan. Kula wujud menapa Wulun? Petruk wujud Raden Janaka Werkudara utawa Bagong wujud Raden Werkudara. Waduh. Dok. Delok nang aku, Tru. Wah. Ngopo kok gembos bane iki? Werkudara iki sing duwe mesti muring-muring iki. Kae Werkudara ape-ape kok minggu walian Bagong. Diampot kae muni. Ponokawan, wonten dawuh kita wajib nganggo ukarane Arjuna apa dene Werkudara? Werkudara slap sak suwene uripe ora nate lungguh ngisor. Lungguh dhuwur, Gong, ngadeg, Gong. Ane kleru. Sudu. Ya.
Arjuna wonten maring dawuh Pukulun yen Petruk memper mergo suarane tiru sapa-sapa bisa. Arjuna wonten maring dawuh Raharja saprapta kita tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kula kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk Pukulun. Durung ngampet tambegan kit mau. Werkudara kok kaya trek ngeremak jeh. Werkudara aku nyebut piye to? Kakek Wenang. Kakek nenek, Kakek Wenang. Kakek Wenang. Ora jawu-wowo. Wah, iso njeblok wetenge to. Kedampet wis dadi dapukane dhewe-dhewe kok. Padha Rarjo sak prapta kita Werkudara. Dan sapi ayu ane kawi tatan derik sapi kulo. Wah kakek nenek di mana? Wah Sembrono kong. Wah sudet. Iya iya ngarep nyudet wae ini. Kita ulun nutus mekaten Pukulun. Mekaten. Ora mekaten. Werkudara ki ora basa. Iya lali. Mbok kongkon menangerti kakek kurang budalo budal numpah om sit, gini baik kong iya gue rasa omongan aku sih omongan aku ndak ketoro es role aku pengen jadi artis ya kok rai itu omong ya ini ngomong ini sidik-sidik baik ini ngomong omong kunangan kayangan walah merkoso budalo marang kayangan Suralaya. Wah. Jelampur, jelamprong. Jelampung. Jelamprong kok jelampung, jelampung. Jelampur. Jelamprong. Jelamprong. Wonten dawuh Kakang Mas. Didawi budal ilang Surabaya, Suralaya. Suralaya. Ayo bodo budal saiki kakek wedang aku njaluk pamit. Gua momiti lambutmu ya piye njaluk pamit kok njaluk pamit ora apike kowe wae terus sing ngomong aku nek lara terus nitra mekaten Pukulun kula nyuwun pamit surtiti ngati-ati duga-duga digawa kebat kita budhalo kapokno Bathara Guru nok non ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna. Ayo gak menyang kok dadak suwuk barang iki. Gawu kong ora. Wow. Werkudara kita arep ngopo? Sepisan. Aku njaluk pangestu. Mergo pegaweanku iki ora baeng-baeng. Adu arep karo Pukulun Sang Hyang Bathara Guru, kakek wedang. Iya, ulun pangestu niki kita ora bakal kalah kelawan Bathara Guru. Begitu. Iya, warku. Jalu pamit. Wah, tak matek aji bantuk botos. Brahma kumbar. Jalu pamit kakek berat. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik eling suarane sing gedhe. Iya. Aja nganti malik cilik mengko ndak kunangan. Iya, aku nek malik cilik. Nek wis rampung-rampungan. Biasane balik cilik. Aku njaluk pamit.
Sito. Udar ora. Asem iki kecemplung ya. Ini donganing kung lir wowo sing pinipan coba batoking ayam mono. Guru aku sing teko. Wong mas tu nomo sidam sekaring bawo nolanggeng kakang Ismoyo ya. Wonten menopo kakang dini cengan diko kakang Ismoyo rawuh wonten ning kayuwangan. Nanjih ke karo. Anak-anakku sakarone. Atmajani pun kakang Semar ya. Sinten kakang, lah kok dadak tambuh apa ora tekan kene anakku Petro karo Bagong sing tak utus nyuwun ngampil ya kuwi gamelan Lokananta. Gamelan Lokananta tak silih sedhela wae ning Karang Kadempel. Lah ming tak utus paya nyilih gamelan Lokananta lah kok dadi anakku sak karone ora bali iki do nendi. Anakku sak karone ora bali kuwi do menyang endi? Nuwun sewu. Kakang Ismaya sampun ngantos kejo ting penggali kula badhe waloka. Iya, kowe arep jujur piye? Sekawit Petruk kalian Bagong panci sowan wonten ing kayuwangan. Nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Nanging trekahipun Petruk kalian Bagong ing nilar tata krami, wekasan kula yumutaken mboten ngego tumunten dados dukanipun para Jawata anak-anak kula sedayanipun. Mboten tarimah menawi Petruk kalian Bagong tumindak mboten mawi tata krama lan unggah-ungguh wonten ing kayuwangan. Tumuli lajeng dipun rangket dening para dewa anak-anak kula ing kapandhegan ingkang putra pun Bathara Indra. Sedaya sami nyuraosaken sarta munjuk atur ngersanipun ingkang rayipun Manikmaya. Klepatanipun Petruk kalian Bagong mriku sampun mboten saged dipun paringi pangapunten. Kedah nampi paukuman dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Dene putra-putra panjenengan Petruk kalian Bagong sak mangke sampun mapan wonten ing kawah Candra Dimuka. Weh, lah kok iso piye kuwi? Suram-suram Tiwangkara kinggilir manguswa kang layon. Tenyo ilang kang memanise wadananira layu kumel kucemrah nyomaratani ing Petro. Bagong kowe lah kok
Ora kenyono-nyono, ora ngimpi apa-apa aku kehilangan karo anakku sak karone Petro Bagong. Matimu ora mati sia, Le. Kowe mbelani karo wong tuamu. Ning apa Semar ya ming arep meneng wae nek anakku loro dadi korban. Nggon mumung kepengin nyuwun ngampil gamelan luka nonton. Kowe nang ndi Le anakku Petro karo Bagong? Nomo sidam sekaring bawono langgeng iki kaya wayah ulun panengah Pandhawa Arjuna kasinggan mekaten mulun kula inggih wayah pun Arjuna kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya ya ulun tampa pangestu ulun tampanono Janaka kula pun dinggo jimat paripeng dayanono ing kasantosan werku dara padha raja sak prapta kita. Werku Dara padha raja sak prapta kita. Guru. Kakekku. Aku aturake basaku katul. Iya iya, warku dolo ulun tompo pengestu ulun tampanono tak gegem tak unyet unyet apa ta wigatine jeneng kita sowan ngabiyantara pul tembang rawat-rawat binto mbok bakul sinambi woro Kakang Semar badhe gadah damel inggih menika ngresmekaken papan ing mapan wonten ing Karang Kadempel papan panggaring-garing penggalih para kawula tumuli utusan kaliyan atmajanipun Kakang Semar inggih menika panakawan kula Petruk kaliyan Bagong nanging nggo sepriki Petruk kaliyan Bagong boten wangsul dhateng Karang Kadempel pukulun menawi dipun keparengaken ing wayah pun Arjuna cumadung dawuh Pono kawan Petruk kalian Bagong sak mangke mapan wonten ing pundi? Yo. Bathara Guru, kakekku. Mula kakek waksula pitakonku. Petruk karo Bagong iki. Wah. Lepate Bathara Guru iso mbeni keterangan. Liwat surat keterangan sing ditandatangani karo Pak Duku. Aku ora ngerti. Arjuna ngonten maring hadap. Kita ulun Jarwani. Jarwani adine Jarwanto. Nyuwun pangapunten Bukul. Mbok menawi Kakang Mas Werkudara menika medhar repat kepanasan kenging walating kadewatan. Ngendikanipun boten kados adat sabenipun. Ya kaya ngono kuwi wong kang ora duwe tata krama mesti bakal kena walating kayuwangan. Wah. Aja atun bisa. Apa kuwi jenenge? Aja atun bisa nyucup. Ngucap Kang, ngucap. Dadar aku liwat rebakan marsal ora dadah bae. Kita omong apa? Wah, Bathara Guru kok bubine diprengsake. Ora kru omongane teh apa. Arjuna ngonten maring adaw, aku tak guneman kelawan jeneng kita wae. Rumangsa ora dong lamun guneman kelawan si Werkudara. Bareng Paduka kulun. Kita ulun Jarwani.
lamun Petruk kelawan Bagong samengko wis mapan ana ing kawah Candra Dimuka merga ulun ingkang paring pahukuman ulun cemplungaken ing kawah Candra Dimuka. Kakang Mas sabar, Kakang Mas. Kakang Mas sabar, Kakang Mas. Kakang Mas sabar. Sabar kula aturi sabar. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Wah. Ora ono babar pisan. Yen to Beda karo Bagong dicemplukke nek kula renang. Kawah, kawah jodro timu. Gogo arepe dhewe. Kakang Mas kula aturi sabar. Ulun mboten nginten menawi paduka mentala dhateng Petruk kalian Bagong ing mekaten kula mboten narimaken menawi paduka pukulun mboten paring panggesangan kalian Petruk kalian Bagong sampun mapan wonten ing kawah Candra Dimuka kelilan ana kula badhe ngamuk wonten ing kayangan. Wah, aku ya arep ngasur ngamuk aku ya arep ngasur nek arep ngamuk ning kayangan. Wah, mau dedudet Kuku Pancaloka mbadi dhewe Bathara Guru. Werku Dara Janaka, yen kita arep wani kalon panjenengan ulun, kita malah keluputan ora perdinu. Kakang Mas, kula suwun panjenengan kendel kemawon. Pangendika panjenengan klenta-klentu. Kira-kira karo ngene sapa? Kula aturi kendel kemawon. Wah. Aku nesu. Inggih kula ngertos. Kula tetep badhe nyuwun supados kula dipun cemplungaken ing kawah. Yen kita njaluk cemplungke kawah, apa kita njaluk ulun sirnake? Wagake. Aku sirnano babar pisan. Kula atur nyirnaken dhateng pun Janaka guntur geni guntur angin sirnaka Janaka lan Werkudara. Wonten dawuh. Iki apa iki dewa kok dolaran kembang api? Menika guntur geni guntur angin. Kula lan panjenengan Kakang Mas mboten menapa-menapa kenging guntur geni guntur angin. Wah. Wow. Kakang Mas wahipun sekedhik mawon. Wow. Ketiban Cestri Sula. Ora ati. Aku dilindungi Cestri Amin. Dewa lo, regane-ganiku. Moro mati dening aku, woy. Janaka lan Werkudara. Kok dadi kita digdaya Janaka Werkudara tiyang mboten lepat menika mboten badhe kenging pusaka menapa-menapa. Wah, wong dodol kupat ora bakal kena pusaka apa-apa. Kakang Mas ngendika menapa? Kowe mau apa-apa? Tiyang mboten lepat. Waduh, kruku wong dodol kupat. Saya esuk, saya esuk. Kula nek kagumana musik ora pandi karo aku kecoba mung tumbuh aning sego. Kakang Mas menika werna-werna. Menawi kulun mboten saged nirnaken dhateng kula, paduka ingkang badhe kula damel lengser saking Silaka Ndawaru binangun pukulun. Tira kawang-wang gegono bang sumirat ing Petruk kowe tak kongkon malah tekaning pati
Bagong, sapa sing arep gawe panglipuring kawula sakarang kadempel? Monggo kowe sing ditresnani wong sakarang kadempel, Bagong. Wah, Petro, ora nyono kowe tak gaweke beskap, tak gaweke blangkon malah mbok nggo sangu mati. Bagong, kowe kok mati kok meng nganggo training tok. Aku piye iki ora duwe kanca. Kancaku meng gareng. Iki kepiye? Semar ora iso urip nek ora ana Petro, ora ana Bagong. Aku tak melu nyemplung ning kawah wae kalane. Kakang Semar. Ngapa kowe? Kowe wong jahat. Kowe wong wengis. Kowe wong ora duwe rasa kamanungsan. Mestine kowe dadi dewaning dewa iki ngayomi karo titahmu sak jagat. Lah kok dadi malah kowe mateni wong tanpa dosa. Dosamu mbok gembol, mbok indit, mbok kempit. Apa rumangsamu sesuk ora ana sing ngadili karo kowe? Eling Manikmaya. Panguwasa tunggaling jagat iki mung Gusti Ngakarya Loka. Monggo kowe iki dadi makhluk ing sing gawe urip. Apa rumangsamu kowe tumindak Allah kowe ora diitung dosa, tetep kok diitung dosa. Kowe mateni anakku Petruk, mateni anakku Bagong. Utangmu sesuk mbok saur karo sing gawe urip kapok kowe. Wis ora sandadak kowe nyanak-nyanak karo aku. Aku tak nyemblong ana ing kawah Candra Dimuka. Aku ora iso nek ditinggal Petro karo Bagong. Atiku ki dadi wong tuwa lara. Atiku dadi wong tuwa kudu piye lek kowe arep nglakoni. Kowe wengis, kowe Manikmaya, kowe jahat, kowe destwa ning watakmu candala, budimu nista kowe. Kakang Semar. Kakang Semar, kula nyuwun pangapunten. Kula dosa, Kakang. Wong iki anggere wis nglakoni lagi sadar, kula dosa. Sego wis dadi jenang. Ora bakal pulih dadi sego meneh. Kejaba nek tok jangan ke krecek. Kuwi jenenge cocok. Kakang Semar sampun kados mekaten, Kakang kula sampun tobat. Piye tobatmu ora ana gunane? Anakku sak kloron gareng ka anu Petruk karo Bagong mati nang kawah. Ora iso bali meneh. Aku meng arep ngresmekke kowe kok kowe iki tok gawe angel to, Guru. Mbok ya nek ana wong arep ngresmekke papan sing becik, papan sing apik iki aja tok gawe angel. Hah? Pira bara mbok sokong danane kurang pira? Kebutuhane apa? Lah kok kowe iki malah lah apa kaya ngono kuwi wis wangun wis becik, Kakang Semar. Ingkang mboten tarimah mboten namung panjenengan. Sapa? Janaka kaliyan Werkudara ngamuk wonten ing kayiwangan krana kula mejahi Petruk kaliyan Bagong. Kapok kowe. Kapok kowe. Iki engko nek nganti tak sebar-sebarke lumantar grup WA Negara Ngamarta. Sing tekan kayangan ora meng Ndara Werkudara, Ndara Janaka, ning Ndara Kresna, Ndara Punta Dewa, Ndara Setyaki, Ndara Gyatut Kaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena kabeh do tekan kene do ora trima karo patine Petruk karo patine Bagong. Ayo. Kayangan geger. Kayangan morak-marik mergo saka apa? Kelakuanmu kuwi. Ana wong kepengin nyuwun ngampil. Lah mbok mestine nek kowe iki dadi guru sing apik, dadi nalindraning dewa sing becik, aja kok Semar mbok wong sudra sempali pidak pejarakan jalmawanan saumpamane kuwi rak titahmu to. Nek nyuwun ngampil karo kowe iki mbok paringana ngampil aja tok gawe angel. Wong nyilih ki adile mbalekke. Ora ana wong nyilih kok ngehaki sak teruse iki ora ana. Aku ya arep mbalekke gunane apa aku kanggonan gamelan Lukana to? Karang kademel ki ya gableg gamelan. Nek wilane nggo nutuk diasmu iki nek wilane. Semar kelangan anake padake. Mula omong aku sak karepku.
Inggih, kula mboten menapa-menapa, Kang. Ayo arep ora trima ya kena. Ora trima ya, sikep tak jak nyemplung kawah. Kula ingkang kagungan kawah tentu mboten menapa-menapa. Ayo ora urusan. Hah? Teh kula ora tenan iki. Aku lara ati. Inggih. Lajeng kula kedah menapa? Entuk, kowe tak ngapura. Ning kowe kudu iso muripke Petruk karo Bagong. Kakang Semar. Petruk kalian Bagong badhe kula gesangaken. Nanging Kakang Semar kedah saged ngasoraken kridhanipun Janaka lan Werkudara. Apa mbok anggap aku wedi karo ndara-ndaraku? Kae ngamuk kae nek aku sing ngirep. Stop, langsung do mandeg. Mergo kae do manut karo aku. Nanging ngaten kula nyuwun Janaka lan Werkudara dipun ndakaken kamurkanipun. Kula ingkang badhe gesangaken Petruk kalian Bagong. Anggere kowe ngapusi titenono. Anggere kowe goroh titenono. Ndaraku Werkudara, ndaraku Janaka iso tak ndakake kamurkane kowe ora nguripke Petruk karo Bagong. Wah, Semar ngamuk ning kayangan tak rubuhke Suralaya tak kandhani. Kakang Semar. Ndara kok ketemu kula kaya kipa-kipa. Kaya moh ketemu. Kakang Semar, aku tak dhisik. Mangke riyen. Aku dikon Bali Sembodra. Lenggase. Lenggase. Jare sampean ngamuk. Iya. Kale sinten? Kakang Mas Werkudara. Teng pundi ta niki? Mengkurak tekan kene. Ndara Werkudara kok nendang. Wow. Kakang Semar jaluk kapura. Mboten dados menapa. Wah. Yo. Kok dawa men. Wah, pancen ora udo. Nggih. Sampeyan do ngamuk teng kayangan mbelani Petruk kelawan Bagong. Ngris temlungake kacondrin kuwi sing. Mangirin, mangirin. Tak. Ngopo kok tertawa? Plong atiku. Marem pikirku. Lah kok iso ada wujud kaya ngene? Kakang Semar, aku bendaramu. Iya. Ndara Werkudara. Kakang Semar, aku majikanmu. Ndara Werkudara kok ngendika majikan. Syukur, syukur. Ayo do Salin. Sing dandani kaya ngono sapa? Kakang Semar, Salin kepiye? Salin kok ora saya tak uyuhi. Inggih. Ngestoaken dawuh ya Kakang Semar. Ndara Werkudara Salin. Wow. Wow, jenggulmu mlocot ora. Gawe Werkudara gleleng ora jamak. Ora lho, ora tak ajar dhewe-dhewe kowe. Petruk saka sapa? Aku nyemplung kawah, cemplung karo Bathara Guru.
tulung karo Sang Hyang Bathara Wenang. Dijak ning Ngundaran Tirbawana diparingi wahyu pamong sejati, Pak. Eh syukur Bagong ya ngono. Wah. Wah dengkulmu mlocot. Wis ya wer. Seneng ya aku. Kukune dodotan. Udah tudet ora nduwe kuku arep udah tudet ora. Malah jujur tak ketok iku kune andeng. Ndak mbeler. Ha iya. Gapure Bagong ya. Nek omong sak penake dhewe rumah saku. Eh. Iki engko Bathara Guru nek tekan kene tanjena gamelan Lukana Punakananta. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Kakang Semar Petruk malah wonten mriki. Kula ingkang dados Ndara Janaka Wulun. Lawer Kudara. Wah. Eh. Kowe menengo ta mir kowe iki ngisruh manan ora. Nek arep glarang e. Wong wis sujud Bagong kok isih waweh-waweh ora. Kula apa kulun? Wong mastu nama sidam. Malah ulun rumangsa kewirangan mergo saka tingkah laku ulun ingkang wani mentala bakal nyernake Petruk kelawan Bagong. Ana tetembungan sapa sing nandur bakal ngunduh. Sapa sing ngilep bakal ngulihake. Sampeyan pukulun sampun nandur piyala dhateng kula kali Petruk. Mula sampeyan ya tetep napa jeneng niku? Nyaur. Kali debt collector. Utang apa nyaur debt collector? Kakang Semar. Eh piye? Gamelan Lukananta kula aturaken wonten ing Karang Kadempel, Kakang. Nggih, matur nuwun manik moyo. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitirane ngasto ndaramu malah rawuh Kakang Semar kok gawe panggung ditatani gamelan barang ngopo kula ajeng mbabar kesenian budaya Jawa ngono to nggih. Lah kok papane ana ing sak caketing Karang Kadempel, ana papan bawera akeh. Para kawula sing padha mapan ana ing kono, pancen iku papan wisata kagem ing garenggar penggalipun para masyarakat kawula sedayanipun. Ladal. Wah. Yen ngono pancen bener apa sing kandhake Semar. Wah, Werkudarane kok ora nganggo sing gembleng ya, Gom. Kuwi padha wis tak resmekke, tak takokke pancen ya tunggal asta. Wah. Wes, lumayan. Lah terus saiki piye? Kula mang sekseni. Niki kula ngresmekaken pun rampung nggih kula mbangun. Inggih menika Sindu Kusuma edukasi. Oh. Edupak. Nek mboten kula rak mboten nonton sing isa. Dan aku jalukin apa-apa waton pas waras pikiran kula. Nek mboten waras nggih ngawur-awuran. Iya Kakang Semar nggih. Mugi-mugi lestari widodo nir ing sambikala. Jayeng bawana wiwit sak menika ngantos sak terusipun saya kuncara saya sae, saya becik lan wilujeng samudayanipun. Amin, Pak. Amin, Pak.